sepi sini penteleng ing kalbu bambunganing warana tarlen taren saking leplayaping eluyuk pindha pesating sumpena Sirigek semanten wonten jroning Datulaya ketika cabok ingkang medal njawi Raden Sadewa ngawi para putra kumlawening asa ingkang pindha kumlebeting Dwajakarya kagiating para putra Sulanyapating babar pating clorot Yamina katempuing jala mapan ing madyaning alaga kondang ing prawadya sawega pasra tambur miyang suling wanden taludak miwa bandira kagandha mawarna pindha jalatyana sri kawuryan Pawan ingkang putra pun Gatotkaca Jumadung dawuh menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Wa Prabu Darma Kusuma Pawan senadyan ingkang putra pun Antarja ugi Jumadung dawuh Paman Macilik aku ya nyadung dawuh kok sajake lagi ana lelakon sing nyolowadi Pak Demuntadewa saiki lagi duwe guru anyar kuwi tenan po anakku ngger Gatotkaca Antarja lan kuwi Antasena ya pancen bener yen to Prabu Darma Kusuma ngrawuhke pendhita anyar ngakune begawan Wisuna Jati malah uga dianggep dadi gurune para pundhenmu para Pandhawa nanging yen pamanmu Sadewa ora bakal percaya karo adeging pendhita kuwi oh ya iya heeh aku ya percaya nek paman Sadewa ki waskita lan permana mula ya ora gampang percaya apa meneh nek nitik saka jenenge wae begawan Wisuna Jati Wisuna kuwi tegese wisa jati kuwi tenan tegese tukang gawe wisuna tukang gawe geger terus kepiye Pak De paman ger
Negara Ngamarta saiki lagi nandang pepeteng. Merga seka murcane pepundhenmu ya Kakang Mbok Dewi Drupadi. Mula Begawan Wisnu Jati disuwuni guh pertikel banjur meninggake wakmu Dewi Drupadi bakal ketemu nanging kudu disranani. Aduh. Siwa Drupadi murca badhe saged kepanggih nanging wonten srananipun. Lajeng srananipun menapa paman? Syarate ya kuwi negara Ngamarta kudu ditumbali utawa dianani bekakak. Waduh, lajeng tumbalipun sinten? Manut sing dadi ucape pendhita mau tumbali ya kuwi abdimu, ya kuwi Punakawan Bagong. Lho, Punakawan Bagong, Punakawan Bagong. Lho, kok iso Bagong? Wah, iki wis ra masuk ngakal iki. Mbok gareng wae, wis. Lah banjur Wasami Aji terus Bapa Werkudara karo Paman Arjuna ya percaya. Nek maune iki ora percaya. Nanging bareng Begawan Wisnu Jati kaya ngempake mantrem Kang Mas Werkudara, Kang Mas Janaka banjur padha percaya malah saiki wis padha budal goleki Bagong. Nanging yen pamanmu Sedewa ora bakal percaya. Mula pun paman banjur nimbali marang anak-anakku iki nggih. Antasena rene kuwi senadyan dianggep rada gemblung. Neng yen duwe penemu sok becik. Prayogane ana kahanan kaya ngene piye nggih? Ya aku ki cen rada ngono to. Cen rada ngene iki. Neng aku iso milah-milahke. Wis saiki ngene. Aku kok cubriya karo pendhita kuwi kok ketoke pendhita kuwi iki mung laku dom sumuruping banyu. Prayogane saiki dibuktekke wae. Pendhita kuwi tenan apa mung pendhita gadungan. Kuwi kaya prayoga banget. Yen ngono Gatotkaca Antarja lan Antasena tak kira Begawan Wisnu Jati durung ados kok kene. Ayo, do digoleki nggih yen sekirane kuwi mung bakal gawe rusak dibondo wae nggih. Wis saken dawuh. Nyuwun pamit lho iki. Nyuwun pamit lawan. Aku ya njaluk pamit ya. Kinarya wangsit pindha kumbang ngangajaping gawang susu angin ngendi gone ilahe lega rasane atiku kondange mono Pandhawa kuwi mustikaning satriya lagine ya iso tak bleduk. Ya kanthi aku api-api membo dadi pendhita, aku mung supaya ngegira marang para Pandhawa supaya padha kendho golek ilangi Dewi Drupadi. Sing sejatine kuwi wis dicidra dening Ratu Gustiku ya Wisnu Prabu Kala Sereng. Ing barang rejeng, lah mung tak apusi Wara Drupadi bakal ketemu nanging kudu disranane nganggo tumbal, nganggo bekakak. Utawa kudu mateni Punakawan Bagong. Ngono wae ya kok do padha manut. Ya, yen ngono iki wis wancine aku kudu badar.
sisan gawe ngawi wadyabala aku tak badar sejatining wujudku. Toto kate saya Indraksa sara maruta bawana bana margana Om Sakyana Patih kala kridaksa ingkang abdi pun tumenggung Tirta Karna jumadung dawuh dene waduka sampun badar nalika Wajahantika Kirawatih membo dados pendhita samenika sampun badar jumadung dawuh Gusti Patih bujleng iblis larat padha jek-jekan bocah prajurit pancen bener nalika samono aku membo dadi pandhita nanging kowe kabeh mung tak nggo mlithuk mung tak nggo ngegira para Pandhawa supaya padha kendhu nggone goleki ilange Dewi Waradripati sing sejatine wis dicidra dening ratu Gustimu ya Sinuwun Prabu Kala Sereng ing parang rejek jebul tenan Pandhawa sing kondhang dadi satriya mustikaning jagat nanging jebul gampang tak blithuk srana tembung sing uga wis tak japa nganggo mantram sakti nyatane wae bareng Pandhawa tak kandhani yen Waradrupati bakal bisa ketemu nanging kudu disranane nganggo wujude bekakak utawa tumbal ya kowe Punakawan Bagong ngono kok ya do manut malah Raden Werkudara lan Raden Arjuna saiki wis padha budhal ning Karang Kadempel arep mateni Bagong ya mung siji sajahe sing Subriya karo aku ya kowe ora gile Pandhawa kang aran Raden Sedewa sajake ngerti yen aku sejatine mung membo warna waduh yen ngaten badhe kadenangan Gusti Patih konangan ya wis ben sing bakal wis klakon bledhok Pandhawa lan para Pandhawa aja nganti padha tekan negarane awake dhewe lajeng keparipun ora urung sing jeneng Sedewa mesti opyak marang aku wadyabala kabeh wae supaya padha siaga samapta samangsane ketemu satriya kuwi genah kongkonane Raden Sedewa mangsa borong nek perlu negara Ngamarta digawe Karang Abang wis taken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu Gusti Patih nyuwun pamit nyuwun pangestu Gusti Patih
Entek kaya. Wis. Panunggul apa dosane dosa ngungkul sama aja dindak kuala lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan dalah ora suwe banjur ketemu satriya sapa jenengmu takon marang aku jenengku Antasena wis apa
ditepungke wae aku tumenggung Panegas Rikma. Ya tumenggung barber. Wow. Pangkate tumenggung. Genah kowe iki punggawaning praja. Yo. Kowe ngaku kowe saka negara ngendi? Aku saka negara ngendi? Wiwadi kuwi dadi rahasiaku. Mergo aku wis diweling karo Gusti aja nganti bloko. Aku sak kanca saka negara ngendi? Ya nek kowe ora gelem ngaku prajurit saka negara ngendi, nek ngono cetha. Cetha kowe sak kancamu tekan kene ngetutke bendaramu sing dadi pendhita mau. Ya ora? Ngaku apa ora? Ya dasar kepranyata. Dasar kepranyata nek kuwi aku ngaku. Ngerti ya? Sing dadi pendhita mau sesembahanku Gusti Padih niate pancen arep gawe rusak, arep gawe geger ana negara Ngamarta. Lah rak tenan to. Saiki sesembahanmu sing dadi pendhita mau ndi? Tak cekele, tak blengkete, tak bondone tangane. Bondo-bondo wi. Aku sing bakal ngalang-alangi. Oh, ngejak gelut to kowe? Ngejak gelut to piye? Yo, pancen ning kene kudu perang. Ora perang, ora gayeng. Ayo. Apa ning kene iki arep madang? Ora. Ayo kene. Maju sejangkah tebak dadamu. Ayo tak ladeni sakarepmu arep perang model piye. Wah. Iya. Jipuk tumbak. Ayo, iki godone kok cendek balik.
Sapa iki? Antarja bali takon kuwi sapa? Tumenggung Mamegat Joko. Ayo, patepo. Waduh. Mati ya. Mbok wong edane iki siji wae to. Ah. Kowe mundur kono. Ora usah maju-maju meneh. Kula mundur, Heeh, kowe mundur wae kono. Inggih, istirahatken dawuh, menawi tumbak Kiai Bleret sampun ketemu mangke kula dipun kabari, Ah, wis kono ah. Mau tak golekke. Wah, jenenge wong edan kok ngono ki. Ai, aduh. Sapa jenengmu? Ampuh tenan, Mbah. Ya wis kono mundur kono. Ora usah upah ampuh. Sing siji ora mulih artine mati. Arep maju perang apa ora? Kowe iki arep maju perang apa ora? Lagi perang to, Mbah. Masa ora perang? Aku wis tekan kene wis ado-ado bareng mobil. Masa ora melu perang ya rugi, Mbah. Arep golek rasa baru. Apa? Rasa baru, Mbah. Wis bosen nang yuk-yuk. Ya wis kono gek maju perang. Aku ora merata saya merata impian padha-padha. Waduh. Oh my god. Sapa iki sama Mas? Ya ampun brengsek nganti lewat jamak. Ya ampun dadane kok murop. Koip-koip. Suwe. Sopo? Aduh suaranya bikin hatiku bergetar. Ya ampun gantengnya orang zaman-zaman ya Mas. Iki sopo? Takon marang aku tepang ditepungke bae. Aku nek lanang sukine nek bengi sukine maaf. Sowo? Nek lanang nek awan sukine nek bengi sukine. Awan suwino nek bengi suwine. Heeh Mas, nyek perangnya. Wis jam pira iki wis jam pira? Monggo dah selak isu nek wis isu monggo wis ora ono semangate. Mas. Mbak turun sini dong, sini juga bandara loh. Ih. Ya ampun. Mas senduk ngono. Marake kelingan sing ora-ora ya ampun. Mas apa Mas?
Ya ampun bersisik. Bersisik tipis-tipis mesti rada ngono sensasi-sensasi mbak. Bisa rada bersisik iki turunan orang-orang aja. Iki ambles bumi ora ana bolongane tak tututi. Kamu suruh merata iki sama merasa ngarep baju perang musuh segini. Iki yo wong wah. Sudu kowe. Musuhe ampuh tenan mah. Padake aku ora ngerti kok. Arep ngapusi aku ya. Ora iso. Ora kena dihapusi ya kae. Waduh nek musuh kaya ngono kae. Merah-merah ambiar. Merah-merah ambiar. Merah-merah ambiar. Ya ampun iki sepi banget to iki. Merah ambiar. Ambiar. Mas ambiar, mas ambiar, mas ambiar. Mas ayo mas ambiar. Aduh, Mbak. Tolong tarikin diri gue dong. Waduh. Wis ra apa-apa malah tak sengkake ya kayak rono ya. Ya. Amit nggih. Yo, Ngersake napa? raka. Ayo. Wadya balaku padha bubar maut ayo. Iki kala kridaksa tanding ana legane atiku. Pujleng iblis lanada jek-jekan nganti bubar maut wadya balaku. Wah, sing methuke aku iki satriya. Dadane murup sapa? Takon marang aku. Raden Gatotkaca bali takon kuwi sapa? Aku Patih Kala Kridaksa.
Yen ngono bener kowe sing mau mimbu dadi Begawan Wisnu Jati. Ya ora tedhing aling-aling. Aku sing dadi pendhita mau ayo. Nanging niatku nang kene mung arep gawe rusak negara Ngamarta. Yen ngono manuta tak cekel, tak bondo tanganmu. Bondo-bondo piye? Wah, malah kowe sing tak kokop getihmu. Wis bener pang grahetane paman sedya mau. Yen pendhita sing aku Begawan Wisnu Jati cetha mung pendhita gadungan. Pendhita palsu. Iya, Paman. Menika kedadosan saking Butapati. Nami Kala Kridaksa nganti Wadyabala. Nanging sedaya sampun mundur. Iya, Paman. Sedaya Wadyabala mangsah sampun sami lumajar. Syukur yen mangkono syukur. Banjur saka negara ngendi? Lah ning kene iki, emane iki ning kene iki. Wadyabala lan Butapati kae mau siji wae ora ana sing gelem ngaku saka negara ngendi. Lah ratune jenenge sapa? Ya ora ana sing gelem ngaku. Monggo kudune iki mau Butapati sing dadi pendhita mau ki dicekel. Ning lah malah mlayu kok. Lah ya arep piye meneh? Nek wis padha mlayu sing baku negara Ngamarta wis mangke ayem tentrem. Lan sak ora-orane wis ana pituduh sapa ngerti yen sing nyidra Kakang Mbok Dewi Waradrupadi ya ratu sesembahane Butapati sing dadi pendhita mau ya. Banjur piye nek ngene iki? Kepiye iki? Nggir sing baku tetep praitunan Mas padha lan dikencengi nggone ngreksa negara Ngamarta. Malah saiki ana Sinuwun Garut Kaca aku njaluk awakmu, aku njaluk gawemu. Kowe wae ngger tungkanan wong atuanira. Kang Mas Werkudara lan Kang Mas Arjuna menyang Karang Kadempel. Aja nganti iki Bagong dipulasara gedene disirnake. Mula lakon iki mau aturna dinipun Pamanen Antarja. Tinggalana kene ngreksa kaharjaning praja ngger. Oh ya, ngestakake dawuh siap. Berarti aku kon ning Karang Kadempel to iki. Ya. Aku njaluk pamit ya Mak Cilik. Kula inggih nyuwun pamit Paman Garut Kaca Antasena sing praitna ati-ati nggih.
tete kala ludra pate kala kridaksa kepiye kapul wusanane nggonku dawuh marang kowe sing nalika samono kowe tak utus bal marapun negara Ngamarta pamrih mung supaya angreridu para Pandhawa aja nganti padha ngupadi marang Dewi Drupadi sing nyatane tak cidra tak boyong ana negaraku kepiye wate Yun nalika semanten kula sampun klampah sowan Prabu Puntadewa wonten negari Ngamarta nanging kanthi kula Saringlon utawi Memba dados pendhita namung sepados damel pengaruh ngridu dhateng para Pandhawa sampun ngantos sangupyak ngupadi dhateng Gusti Ayu Dewi Wara Drupadi bagus pinter wete etok-etok dadi pendhita banjur kepiye kula lajeng caos pamregi lan iku pertikel negari Ngamarta badhe manggayem tata titi tentrem lan Dewi Wara Drupadi saged kepanggih nanging serananipun negari Ngamarta kedah dipun tumbali Punakawan Bagong anakipun Kyai Semaringkeng Ragil. Yo, apik lehmu gawe adu manis rembug sabanjure kepiye? Satemah Raden Werkudara lan Raden Arjuna kenging pengaruh wusana kalipun sami bidal badhe mejahi Bagong nanging dadosna kauning sinuwun para Pandhawa menika ingkang boten kenging dipun blidhuk ingkang boten diapusi ingkang boten saged diapusi ingkang ragil inggih nami Raden Sedewa wasipun kula malah lajeng badhar malah para wadyabala ing marang Raden sami bandayuda kalian para putra Pandhawa sami kepelajar kalebet kula inggih semanten ugi kawon mila kula trimah wangsul menika ingkang mekaten jumadung tetuka sinuwun latala ngerti ora kongkonan karo kowe mongkon kiri kuda para Pandhawa wae ora becus lagar mangkat wae kesaguanmu kaya yayao mongko nek njaluk sangu yo akeh sumbarmu kaya bisa dilat wesi abang kowe mulih ora oleh gawe ngerti oket mau ora kongkon karo kowe nanging sak boten-botenipun lak kula sampun saged damel pengaruh supados para Pandhawa mejahi Punakawan Bagong rasa wangsulan. Wah, Bagong ki mung jejere Punakawan. Bagong kuwi mung abdi. Dienggo apa ya nek Bagong dipateni mati nek ora oh, ladala rugi aku jagakne kowe rugi tangadane. Sing baku aku wis lakon nyolong Dewi Wara Drupadi. Yen ngono aku bakal manjing taman tak temonane tak rembukane Wara Drupadi.
Nadya ayu tama ngambararum ngambararum ing sangku suma lelekane milangoni wong ayu diajeng wara Drupadi aku sing prapta lan sing gedhe pangapuramu yen kepeksa kowe tak cidra kabeh ya merga saka gedhene rasa katresnanku marang sliramu mula rene diajeng wara Drupadi mapan ning negaraku wis sawetara suwe ayo manuta tak pundhut garwa tak singkake ngaluhur dadi garwa prameswari ya wong ayu ayo kake kowe gak omongo merga wiwit kowe mapan ana kene saben-saben tak dangu mung meneng wae ora gelem wangsulan matura diajeng kula sereng nah gelem ngomong saiki ayu tenan kowe piye Teko nista temen pakartimu. Ing atas aku iki sawijining wanita. Wis kawangku dening priya. Ewa semono kowe nekat nyidra aku. Ora tak colong ora kelakon. Aku ki wong nekat kok mula saiki kowe manuta ya. Nanging sithik wae ora duwe rasa tresna karo kowe. Ora tresna ki rak saiki. Monggo nek wis kulino rak ya terus tresna. Kala sareng Piye? mbok ya kowe ki ngeling ngono. Wujudmu kuwi buta-buta kuwi. Petak-petak nganiaya watake nista. Wah durung karuan. Senadyan wujudku buta lan ala, nanging durung karuan ala gedhanku. Umpama aku duwe niat ala, kowe wis tak wrewasa, tak rudha paripeksa, tak cekel, tak pepetke ning tembok, tak saut. Aduh. Ngono wis eno kowe nang apa aku kaya ngono kuwi. Ra ya ora to. Dadi umpama kowe gelem ngladeni marang aku. Nang merga kowe wis tulus marang aku. Piye wong ayu, piye umpama kowe duwe bebono. Kake matura waton kowe gelem nglanggati marang aku bakal tak pinanggani sing dadi bebanamu. Yen pancen mangkono, aku darbe bebono nanging abot. Ngono abot kaya ngopo? Bakal tak pinanggani panjalukmu. Kula sareng Piye? yen pancen kowe bisa maca maknane surasaning Jamus Kalimasada, aku sagu suwita lan ngladeni marang kowe kala sareng. Wah, lata. Drupadi jebul darbe pepanggil utawa bebono. Yen aku bisa maca maknane jimat Jamus Kalimasada, Drupadi sagu gelem suwita ngladeni marang aku. Wah, lagene iki mung gampang.
Mongko aku ngerti yen jamu sekali Masada kuwi sing kagungan ya Prabu Puntadewa Ratu Ngamarta. Wah, kok iya wingi ora tak colong sisan. Nek ngene iki jenenge mindhon gaweni yen ngono. Tak bali meneh ning negara Ngamarta. Jamu sekali Masada colonge. Saya dalu ras apyara sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya ati lumrang kantaning pos pita karanggiwan putyaniro sang dijara brangengen lira swaraning madu branta manungsung sarining kembang
bocah bajang irengake Sireping sawang arep kumantos ing dalu sering ratri dereng wonten ingkang acarita. Awan sawang pertama pati ingkang jebul saking perang wetan nadyan kalikan megarso gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya. Dewi tansah sing kamanten dewasane nang nawa kawus wancir mus ngancik gara-gara Sukramangkara tumpamenda tete kaloba sumawar cita anggara kata buta maesara spati mintuna eka twi catura panca sacapta asrana wadasa